Ngai aku yan. Aku akhirnya terus mau meneng ini Kiai Sin aku. Berarti ning mbako-mbakonan kono. Mbok mbakone sapa tak tutul-tutul ning kono ya ora ngerti aku. Wah, sesuk nek dirokok agar rambune pesing mesti tipake iki. Lah piye wong enek ya kuwi kok. Sesuk-sesuk iki tak omongane panitia nak nggih acara sing pertama sing nomor 1 apa le? Apa nomor 1? Duite se. Yo rek to, Pak. Sing penting kuwi panitiane to, Pak. Mulai acara koyo ngene iki sebabe kudune opone yo. Ya nek panitiane no pembentukan. Ya panitiane ra nek duite ora iso mlaku. Caceng kuwi. Sing penting duite sik ora toilet sik. Ya ora duit ora panitiane. Apa? Sing penting kuwi ya sing nonton. Yo. Lah kok sing nonton lho. Sing penting is duwe klambi karo celonoan. Lah ndelok ora ndek klambenan ora ya gondal gandul kabeh akhire. Ayo. Nek ngono ya ora klambi ora celana. Apa? Nek ngono toko kain. Lah kok iso? Lah nek ora ana toko kain sing nggo gawe klambi